wau ah. Ket norak mari ora. Ngene ya lurune endi sih. Kowe tau bunyi gak ono ya ngene. Terus apa iki? Ah, cara ngopi yo apa yo? Bukan bayar klerot apa ya? Ya iku masuk ada urut klerot nek ndi? Ya iku ono klerot. Lho. Itu. Ya. Wah, iki koyo lewat klerot. Lho, mosok klerot temenan iki. Gajah sing angkut ngeru malah. Ayo baca lah. Agak jabut ah. Udah rusak iki utang. Wah, koyo sik koyo klerot temenan, golek kiwet kunir. Wah. Ono bunga golek sapa lah? Wah. Lah parane lho. Parane ya. Apa kowe? Sapa? Halo kancaku. Sapa sih? Marni. Kira jenenge Marni ya? Lah aku duwe kanca jenenge Marni kok. Wah, Wis seneng kok. barang halus paling iku. Kowe barang halus. Lu ketoke barang halus. Kowe bahasane dumit. Gila kowe. Apa iki? Gadangan. Kancaku kok. Kowe wangi loro ah. Loro apa? Iku mau lo kancaku sing Marni mau. Saya tak tahu kancaku. Lho kok kancamu terus pirang-pirang. Wangi loro ta ora? Orangnya ya lah ada timbang lapo. Ayo. Iki moro Marni itu. Wongi wong tak apa? Marni. Wes, hop. Aku pernah dari Sabang sampai Karangan, orang temu-temu. Marni kok. Iya lah, edan nanti. Marni kok apa? Lha iku menungso ta ora? Mbok, lah Marni ku sapa? Lha iki kuat mau luru Marni. Iya, aku loro Marni. Ora ketemu-ketemu. Ati. Lah aku luru ae 7 kilo pelaku. Lah aku loro Marni kok. Lah Marni ku sapa? Mbok, Marni ku sapa? Mbak, iki jejene waras ta ora? Betul ngene kok. Foto. Lah aku wong edan. Marni. Lu tak tutupi. Marni. Marni. Kalian yo rata karo lemah ngene. Sebar ngobat ben. Wah, kabote wong urip. Wis biar tak leren sih. Koso urip iki. Mau diapusi wong edan arti duduk klerot mau nggo bengi sebar klerot. Iya ya. Penake ngono ya. Kudu. Iklan kana nang turu kana kudu disuku. Wis lumayan iki. Coba juga rambut. Ngono sangat minggu. Bajingan, rokok hilang, bener bukan Morna Marni, bangsane apa? Nih, Marni. Wah, denggoane apa le? Marni ae le. Marni. Wong tau apa ya Morna Marni kok? Marni. Wah, sekarang rokok hilang, sing pikir mulah. Daripada dengan Morna Marni. Morna Marni edan apa iki le? Sarep gua. Apa kowe? Wes kirae. Ya dene orang-orang ya. Ngetok wae janyar kok. Lulu malah jelo kari loro. Semana pas soal. Lagi pisan kok. Kurang edian mau ah. Kira-kiranya ya gojek. Lumayan ta ibu Pasti. Ngon-ngonan omah yo. Bojoku omah. pasti lah. Contoh Suangar duwe yo, buari yo. Kok kaya kowe. Siap. Weh. Lha iki jenenge Marni. Lho iki mari. Marni. Koclok.
Lu Piye, nonton Le? wow Lho, ojo lha iki marno yo. Kancaku iki. Pak gomule. Wes ah. Ayo lu. Janah. Marni, iki mau kondi ae. Mau kebangetan kowe iku lunga nang omah ya. Kondi luru ngalor ngidul nganti didarani wong edan aku. Ayo mulai.